Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kok tak ambegan sik, nglumpukke nyawa sik. Lah kan mau ngambegan apa Kok piye? juragane kowe waton perintahi. Lah ya aku kan manut Senengane. karo. Apa kowe mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndawuhi aja. Pak Seno ndawuhi lancang boten. senengane. Oh, dawuhi kok. Ayo ngadeg. Modar ora. Ah, Ora ngadeg, dutul-utul, Tin. Maksudnya? Ora gelem ngadeg digeret ngono lho maksude kok dutul-utul. Apa ora iso wis ra iso ngadeg iki? iso. Oh, wis iso ya Ning mung ngadeg. pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg, sing enom drengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Wong kok Iki soalé penonton semene do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya, Kak ya. dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak judes. Ganas pulatane buket kancane do anu Tatin iki mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak, Nah, jelaske karo penonton. ora sadis. Hmm. Wong wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes pawakan gendho. Ya, aku turun ibu kok. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras iki rak tertentu. Hmm. Mungkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Lah nek aku. Lah nek kowe kabeh tok kebiah-uyah tok waneni tanpa subosita nek kowe. Ya, aku Ora delok angger-angger. delok. Bu Prastiwi nyatane mbek aku ya ngejeni. Nek mbek Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng. Dadi wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti apa piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak upama mripat turah nyamang kanca-kanca streaming kabeh ya. Klintang-klintang numpak andong ngapel klingklong. Nah, matur sembah nuwun. Wah, nganggo lendang barang saiki jan. Iya. Piye Nengguri Pri. Lah nyapa ta, Lek? Bengi iki pamormu kalah karo pamorku. Ora iki manyen nak sawang kok kaya beda temen ta ya. Nek dandananku wis pol-polan ngene iki nek ngantek mek nggo dalan milih wong wedok liya kebangetan. Ana sing kudu dipresake. Siapa sing mbok maksud ki? Ya Kang Mas no, harus sapa dadak Kang Mas. Elok Jenengan tenan. sakniki lho, nyon sewu dianggap bae panjenengan dereng kenal kula, dereng tepung. Perubahan sing cukup signifikan napa dari kula? Luar sampean kula mengo niki wau elok tenan. Sampean dinapakke niku, raine dipres nganggo napa kok? Kok dipres jenenge wong diturah-turah ya nggo dandani awak no. Weh. Apa kula ngono? Nah, iki. Diturah ya nggo dandani awak no. Ketok ayu tenan saiki ya. Duwe turah-turah dinggo apa? Dandani awak. TLK. Apa? Telek. Perasaan mah bar letong kebo saiki kok telek. Jeh ndongake no karo Si. Mas. Mas Slamet Jaya. Selamat Jaya Mas terasa Slamet Mbak Istri, Jaya. Mbak Mugi Istri. Mbak Estri, nggih mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem. Mugi enggal pinaringan kekancingan tresna, awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin. Miturut dongamu piye, Lek? Ya putra ki sing bakal neruske sejarahe wong omah-omah, paribasane ngono. Nek durung diparingi ya sabar, ning baku ning sedya tetep komunikasi yang baik dengan pasangan. Dadi nek golek pasangan ki prayogane kowe golek ana kekurangane. Aja keluyane. Aja keluyane nek kowe iso nampa kekurangane, ternyata di balik kekurangan itu mempunyai banyak kelebihan, itu adalah bonus. Le, Pak, jenengan nek nyawang Nggih. Mbak Mimin niku Golek saking ana kekurangane. Lah mengke nek pun kekurangane lagi muncul Kelebihane. Gitu. Iso nampa kekurangan. Oh Mimin rapate Nah. ayu, aku tresno kok. Nggih. Oh Mimin kae majer, aku tresno kok. Lho, dadi oh pamane oh Mimin kae paribasane nyandang ora trep ning mergo aku tresno.
Ternyata terus muncul kelebihan-kelebihan yang ora patek ayu jebulane gemati. Ning sampean ki ya kelebihan sak apa-apane kok. Lah piye? Lah ususe ngantek gedawan lho kowe iki lho. Usus kok gedawan ki ususe sapa? Lah niku ngantek sapa? Iki polisi tidur. Polisi tidur piye? Ning ora sampean ki lagi tak iling-iling ket mau kok bedane nggo napa kok ya bengi ketok mencorong tenan lho. Nggih anggenipun ngati salira ngati besen iki back to nature, kembali ke alam, kembali ke masa lalu. Mboten masalah kebaya. Mas Suryan iki lho. Mas Suryani iki lho kok katon beda ki ngapa mbok nyoba Beda. nyerang Yakin kok sumpah ketoke kaya kesengsem ngono lho Le. Aja ya pringun men dari ati aja mergo ojo-ojoki. Janjane apa to? Lho, lepene pun beda to. Iki lho, iki do pucet-pucet to. Mamah dong jati. Oh alah kok. Nggih ta benten. Mripat sing ketok mripat iki. Matur nuwun. Sangkeme. Kemanjo hahaha. Saploke bar kok Parangkusuma kok terus maleh to Lek kowe iki. Nek para sesire. Oh lah rak ya ngono diluruskan. Mugi-mugi mangke ayem tentrem bahagya mulya. Dadi saiki wis dadi pasangan sing sah. Wis dadi bojo Le. Bojo menika dumadi saking petang huruf B O J O. Napa niku? B berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Oh. Orang tua, agama, negara harus merestui mergo pangestunipun tiyang sepuh menika dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Wong tuwa ki barate Gusti Allah Gusti Allah katon. Terus? Agama sing ateges nek durung sah aja nganti nerak angger-angger agama. Nek saiki wis sah dadi wis milike. J, jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat, yang artinya satu untuk selamanya. Senajan to ana pesinden sing ayune kaya Mimin, Mas Slamet tetap milio garwani. Oh yang terakhir. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya. Menyakiti batin itu juga termasuk KDRT. Ya, satu tetes air mata dari seorang istri itu adalah akan 1000 dosa bagimu. Wow, medeni lho. Wong wedok ngantek netes luh mergo kelakuanmu 1000 dosa bagimu. Oh, kaya ngono kuwi lho. Sapa sing lanang senja cengkiling karo wong wedok. Tanding ngono aku. Arep mbok kapake? Arep mbok kapake? Anu, lanang iki tak penane. Kok terus kok gesut ngono terusan. Sampeyan niku pinter tenan iki. Satu tetes air mata istri itu dosa bagi laki-laki. 1000 dosa bagi 1000 dosa. Ora wedeni kuwi. Ning nek satu tetes dari pria itu bisa rolas ya sok metu loro, sok metu sitir gantung. Tetes apa sik kowe iki godok. Rasa ditutupi, tetes ning sing berkualitas itu seberjuta-juta ning satu sing dibutuhkan. Dadi putra kang soleh lan solehah. Lha mula nek berkualitas kuwi ya kanthi cara kang resmi, omah-omah, nikah, bergaul yang sehat lan sak piturute dadi putra kang soleh lan solehah. Bergaul yang sehat kuwi sing kaya ngapa kandhanono tata carane engko nek arep kumpul bojo ki piye ngono kan. Iki soalé Mbak Mimin ki pancen top nek nggon mejang kaya ngono. Tata carane nek lho iku penting lho. Penting. Oke, pinanganten sing ora ngerti tata carane berkumpul karo bojo langsung wes apa perlune. Lah itu ora apik. Dadi yo anak yo anake mesti gentro. Ya kaya Pak Muro mbokmu dhisik ya bar kok sawah ngetek sikil langsung mangkat ngono ya dadine kok ngene. Ya ora ngono dadi kudu nyun sewu. Heeh. Disunahkan kuwi sesuai sunah Rasul lho. Iya. Entah kamu mau berhubungan badan dengan pasangannya mau atau hanya sekedar untuk tidur, sebelum tidur memang disunahkan untuk wudu terlebih dulu. Sesuci karena kita tidak pernah tahu bar turu kita iso-iso tangi sesuk-esuk apa bablas kita nggak tahu. Jadi kita misalnya tertidur dalam keadaan suci. Wudu syukur bagi mandi besar. Terus nomor loro meskipun kados Mbak istri menika ngagem jilbab syar'i ya mau ngerti to. Ning nek setelah di dalam kamar dengan pasangannya disunahkan memakai baju yang transparan. Wow. Baju sing transparan. Niku asline ngoten niku. Asline ngoten niku. Lho, Mbak presiden ki ya ngono ora apa-apa, mau kebaya golek kebaya sing klemir ngono kuwi. Rambut diore ngono ora apa-apa. Nek kowe nek nggo baju transparan kok malah medeni ya, Le. Lah apa? Ya pokoke medeni. Lho, nyon sewu transparan nyon sewu ini rada dianggap saru monggo. Ki muga-muga bojoku nonton iki. Soale bojoku ki nek ning kamar malah katoke rangkep. Jaketan. Oh, dadi wah ngrekoso kan. Lah. Le bukake malah karo tengah jam ya ora.
Terus transparan bukan berarti transparan bukan berarti telanjang bulat. Ora nganggo. Karena kita manusia tetep masih nganggo awer-awer. Aja koyo seneng film-film ngono kae aja. Terus nek bar ngono maca Al-Fatihah ping 3000. Lah terus wik-wike kapan nek 3000? Enake esuk subuh kae kok pri. Malah kaya tahu-tahu. Iki dirungokke tenan kok sembrono. Lah pancen prayoganipun kualitasipun enjing setelah kita bangun salat tahajud, sare sedili terus arep subuh kae ngono kuwi kok arep subuh krama seger makarya bungah atine. Wis tau ale? Rumangsaku kaya wedok-wedok kae. Ya wis tau urung. Wis tau urung. Nek aku ya durung tong jenenge. Oh wis, Ding. Terus lirike. Ora Ding ora. Maksudnya intinya apapun itu yang penting yang berkualitas. Iya. Ya nek memang disunahkan, bukan ini bukan disunahkan. Memang kalau menurut dokter wong hubungan suami istri itu minimal seminggu 3 kali. Minimal seminggu. Pamriye ben apa kuwi? Supaya pria suami tidak mudah terkena kanker prostat. Seminggu minimal 3 kali. Lah jenengan nek prei mah mancing. Ya, prei mah mancing gak 2 dina ya jasa. Aku mancing kowe ndelok bojoku kok. Oh, nek bojoku turune miring ngiwa ya lek nguncalke walesan saka kiwa. Bojoku miring nengen lek nguncalke walesan saka tengen. Bojoku mlumah, aku ora sida mancing. Mancing. Ngono kuwi ya. Pancen usia-usia nyun sewu 40 ke atas. Tak tutuk walesan. Usia 40 ke atas kados kula panjenengan hampir 50 menika pancen harus banyak olahraga. Oh iya. Minum air putih. Mengurangi rokok. Betul. Nah, terus tidur yang nyun sewu kualitas. Nggih. Terus yo nek pas hiburan boleh, mancing itu. Ning yo angon wektu, bojo iku kudu diopeni. Wis tinggal wayangan terus, perai ra dikapak-kapak. Wong wedok ya padha nglakoni ya jenenge. Nek yo ingin. Ingin dikeperuk apa piye kok. Nggih, bakunipun sedya nderek bingah kemawon. Matur nuwun sampun kaping kalih menika sowan wonten Wukir Sari. Nggih, monggo wau pas jagongan kali kula Mas Slamet wau wis paring dawuh, wis ngendika dhewe. Sune anakku lanang wayang aneh ngoten niku. Nggih, Mas Slamet niku. Alhamdulillah amin. Lho nek pengen kagungan putra kakung napa putri niku nek cara Mbah dhisik rak nganggo ilmu titen ya. Ilmu titen. Nek pengen di anak lanang glundungno tampang, ku nek tampahe mengkurep kuwi berarti anake lanang. Lanang. Tampahe mlumah. Anake wedok. Ha nek kaya sampean-sampean niku tampahe pripun? Lah dhisik niku mbok kula glundungke tampah cementel pager terus dadi ora genah malah. Sehat laki-laki atau perempuan yang penting sehat. Nggih. Padha mawon niku kanugrahan. Kanugrahan. Ya, wajib disyukuri. Ngaten. Ngono ya, Mak. Ora kena di sia-sia. Amanah menika. Nggih. Ngaturaken panglipur. Menika wonten awala. Nggih. Khusus saking Mas Slamet, ya. Ning mangke ingkang nyekar Kembang Rawe kan Gubuk Asmara. Ya. Sing nyanyi Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Oh iya. Samenika kagem Mbak sapa? Oh iki ana meneh. Ya. Oh ora udu. Ki apa? Dipun waos. Sik tak wacane. Dari Gegana 037 minta lagu Pepeling. Kalian caping gunung dipun jengglengaken. Ya. Mbak Apri mawon sing nyekar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mboten dados menapa wae ya, matur sembah nuwun. Menapa rumiyin? Nderek. Samping gunung nggih. Nggih. Ayo, Lik. Semangat ya. Ya semangat no. Lebone jek jeru kok ora semangat. Ning ya tenan kok beda tenan pasuryane. Aku munggahno kaget. Malam ini Apri kalah cantik karo Mimin. Oh iya. Mboten cah ngendikake ngoten ndak bocahe nglokro. Apa iki jane nggone ya Padang kowe iki jane ketok ayu kaya sing ngendikake Pak Seno mau lho. Napa? Nek ketok ayu gone nggon petengan lho nek iki kok ketok. Ya ora nek bengi iki tetep aku ayu. Walah. Yo lugo. Saben bengi nyawa
matkele tenan. Prayogane pancen ping 3 kok, Iya. Nduk. Nek agek pindho ngono iki seneng ganjil apa-apa. Kok angel men to lek kowe iki mbok nyoba ya nek aku ya. Ora ketemu seminggu kok seratenan angen men to dalang iki. Nyoba nek aku. Ayo gak coba nek kowe. Paski lek. Nek kowe kok gomak kluthik ngono ki piye? Ya ora apa-apa, pancen nek rung pemanasan ki piye kakung sok ngono kuwi klewok-klewok. Apa terpesona karo kecantikanmu ya? Mbok menawa iso uga, Nduk, iso uga. Dadi pengen aku bulan baleni men katok lemir sari. Lah ayo. Lah kok lek yen memajang hamong karo janer kuning. Iki mesti wis mapan apa-apa kene agak pisan kan biar kulino. Mas Mantri monggo. Nggih, kanca-kanca dipun siagakaken nggih warga laras. Hebat kok. Jare nek roping teluro lagi pindho kok. Mas Mantri sepindah malih. Sepindah malih nggih. Yo. Saestu lho menika mboten matur dura lho. Iki kok nek kringete met wis luntur lho. Tas itu ayu lho. Kok muring-muring. Piye ora beneran. Munduran, Nduk. Oh iya. Ki arep bukan tuwa. Iya. Apa? Dumateng ingkang kinurmatan Ki Sena Nugraha. Heeh. Menika nyun sewu napa kanca-kanca warga laras menika anggenipun penyan paring bebingah napa kirang. Amplopipun napa kirang napa dos pundi? Loh, kok ngantek mung jenggleng kula mumbule kok ngantek do klewo-klewo menika? Nyun sewu kula nek keterangan penjan sampun full sesuai dengan nominalnya wis mumpuni kok bocah-bocah iki. Do sak penake dhewe. Lah, ini yang patut saya persalahkan. Ning nek saking penjan ki pancen mung crit-crit. Lho, sing salah jenengan. Yalah. Loh, ini kula klarifikasi sebelum saya menyalahkan kanca-kanca warga laras. Oh, lanange ketok lanange. Sukimine metu ya. Saking penyan kok dos pundi le ngopeni kanca-kanca warga laras. Loh, aku le ngopeni ya wis apik-apik kok. Pun leres jumbuh kalian kadewasanipun piyambak-piyambak. Jumbo, Loh. jelas. Gari tembungmu karo kanca-kanca piye? Berarti Tembungmu piye? kesalahan ning gone kanca-kanca warga laras ora ning Pak Sena. Nah, aku ora tau salah kok. Karepmu piye? Nyambut gawe ora tenanan ora tuwajuh. Mung kon jengglenge kangelan. Jalukmu apa to? Jalukmu apa? Jaluk ngersake dedek engko ngono wayahe. Alah. Duit ana hitungane mbok engko ngono lho. Kok senane gak wong wedok. Pisan kas mumbul ngantek ora? Oh. Gelut ya gelut. banget. Ayo, pisan kas. Ya. Yen memajang. Awang urung ditembangi kok wis arep mencolot to. Saking semangatipun kok ya. Oh iya. Yen memajang among karo janer kuning. Alah. Tumbule kapan? Nah. Lah, mung sakmene ora kompak kaya cah ajaran. Mah kaya ngiringi wong roda ya, Lek. Ya to, Pri, nek karo kowe penak aku ora penak. Ya ngomong sing apik karo kanca-kanca. Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmatan. Kegandengan kula kok her-hering bintang tamu. Wah, Jarak 10 kilo gandane wis ngambar arum. Kok mung disepelekke mlho ya kesangeten. Monggo para coro-coro. Lah kok coro-coro. Kanca-kanca warga laras. Kanca-kanca warga laras. Ya. Ya, budgetnya pri. Engko kembang wae wetan guna Ya. Ayo mumbul. cekel saiki wis penak ra nggo kecethit. Wah. Sip. Kowe tau ta, Mas? Bojone Mbak Ayu ki aku tau kecethit pernah. Paciten
Wedok. Wah, jan. Sembangane apa ngrungokke wedhus nglairke. Letong terus wedhus telek ora apa-apa. Innallaha ma'asabirin. Gampang. Panas udan. Panas. Dian. Coba anak panas udan aring-aring capek ngene ya. Aku kok kaya terpesona karo desahane lho. Oh, desah. Heeh, kaya arep napuk. Panas udan aling-aling capek. Heeh. Gunung. Jian. Waduh. Alah, mulai jan. Kaya suarane kaya Mbak Yuni Buwaljina. Iya. Kowe wae. Oh iya lho kaya galake alah. Wis gampang juk kon ngajari sing angel wis tak angkat kok. Natian wadan sarata lanang inumane banyu Ya, Mbak Apri apa Mbak Mimi? Mbak Mimin wae. ya, Lek. Dek jaman. Iya. Beda lho. Dek jaman berjuang. Jara kelingan anak. Hey. Hey. Tak openi ning saiki ana nganti. Demit ora ndulit setan ora doyan. Jarene wis menang katurutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki apa Neng gunung Mbak Mimin. ya Ya. Lek. Nang gunung. Ya ayo nyanyi kok Lek. Yang mendung tak silih kabeh gunung. Sik, ngopo? Sik. Kok nangis ngopo? Kok nangis ngopo? Malah nangis ki lho. Ngapa? Mau pas jenggleng aku digawe jek tak tampa. Paribasan mbok menawa ki rasa kapange kanca-kanca warga laras karo aku. Ning bareng dibaleni ji ki dibaleni ping pindho nek. Kok rumangsa aku ning kene ora diwongke. Lah piye karepe dikebokke? Meneng kok kowe. Kowe bungai pas kowe penak terus pas aku iki lho. Oh. Kowe gak ada wong-wongane kok. Ora masalah wong-wongan kredibilitasku sebagai bintang tamu tersohor malam ini hancur. Kaya ngono iki gumantung amal perbuatan kok. Ora ana urusane amal buatan, urusane ra ana menika. Urusane kowe nguwongke kanca liyane apa ora? Bintang tamu tersogok kok di. Nyon sewu, Mas. Wong nyambut gawe mong tinemong. Kowe pengen diregani wong kudu ngreganono wong liya. Kowe pengen dihormati wong ngurmatono wong liya. Wong sabar ya ana watese lho, Mas. Aduh, kayak kepiye to, Lek? Aku wis rande wong tuwa. Ning jasate wong tuwa aku kono ora trimake nek nganti aku dadi plekono kaya ngono. Yalah. Gusti. Duh Gusti kamu aku.
mbok jogeti. Terano. Sengenono kae bungai ning di atas penderitaanmu kuwi. Mas. Karepmu ki do piye? Aku ki sedih gloe luku kaya malah do bungai. Ketas pedak jempol karo Pak Senodoan. Mbok wong iki ngomong rasa wong Jawa ki bicara tentang ngomong rasa, tepo seliro. Banget. Garukan lho, Lek, garukan. Mek garukan ra gagas kulino. Rumah sama. Ya saiki digawe apik. Wis kene. Kene sayang kene. Halo, wis dianu. Ora ngebang-bang, ora nyem-nyemi lho menika. Kanca-kancaku nek nganti nabuhi glothekan tak pecate doan. Lah, penjara kedah tegas ngoten niku pemimpin sing tegas ya ngono kuwi. Iya. Pemimpin rakyat mau kalah karo bocah-bocah. Kene sayang kene. Tapi ora kuat ngono ki sing dadi korban wong wedok. Wis Kowe iki pantes dikorbanke kok. Lho, wis wala-wali to agak ngendika ngono wae. Wis tenan bela tenan mboten. Iki lho disudang Mbak Apri lho rene. aja kakek nesu mesakno kala menjengmu kuwi lho kok Le. Banget. Antek munggah miduk kaya ngono kok. Nek tak gawe ngono piye to? Gawe seneng aku sedih lho wae piye to? Oh, kowe keringete nggon gulu ngati ndlewer-ndlewer kuwi. Jane iki jodhek gurnan ora to Lek kanggonan kowe iki. Manglapke, Pak. Oh iya kene. Wah, alah. Kok aleman kok ya. Rambian-bian ngono kuwi. Alah. Nek ngono ra wong wedoke ora gampang emosi. Ya Allah. Diketak tenan Apri. Jenengan kok aja pilih kasih. Dupeh Apri suarane apik, Apri enom, Apri ayu. Pak sing mbok anu Pak Seno ki Pak. Sing nabuh ki kanca-kanca kok iso sengeni aku ki piye? Nek jenengan tegas kanca-kanca ora bakal nglirwake. Pak Seno madhep rono kok. Kaos kaki mereke apa? Mereknya Sunda. Wis ana nembang sing apik. Ingkang sae nggih. Engko kanca-kanca tak sengenane nek. Nampel astanipun untuk menguatkan hati saya. Alah. Lho wong wedoke ngono kuwi ra ketok. Engke dugi griya gek di anu le Pak. Ora kudu pamer kemesraan di muka umum ning gek dilapi ngangge remukan botol mengke. yen saya astanipun gatel. Ora. Iki kok aku gur sumelang nek ngantek melepuh iki lho le engko. Ya Allah loro tenan. Wong gelungane rambute lurus kok godheke keriting. Alah, nek wong ra seneng ra kurang ing panacat. Ayo sing apik. Seger. Iya. Hasyukur. Nganggo syukur kok hasyukur. Aku iki ya kemayu kok ya. Syukur ngono lho. Syukur bisa nyawa. Mleng iki. Gunung desa dadi rejo. Dene ora belmu metu. Gar, nang sabang bayi sing tak kandhut. Wiwit isa ana keluarga bane ibu wae. Gua kabar. Wiwit isa ana gua garbane ibu wae bapakmu. Ya ramamu wis ora tresno marang kowe, Gar. Yalah. Dheweke wis tak sia marang aku. Yalah, Ger. Iki ana ning weteng kok kesusu metu, gek ndase wis inguk-inguk kaya ngono. Apa meneh nek sliramu besok wis lair ning alam donya iki. Apa ora malah disia-sia karo ramahmu, Gar? Gusti. Nek keterak mingkem dhewe. Jagat wasesaning Bathara. Kok ana priya kang mentolo marang garwane kang ditresnani. Yo tak.
kanca-kanca warga Lasile Jas ta? nabuhi luar biasa kaya ngene kok. Matur nuwun lho, Cok, ora ngene iki. Menambah adrenalinku semakin. Kowe nyambut gawe nek rong metu keringet nganti sak grontol-grontol karo anu ya, Le. Ya wegah napa bayarane ya wegah, gaji buta anu. Berarti iki turung brol. Durung metu to iki. Durung, ya wis. Tak kira urung. Syukur bisa nyawa. Donor bisa dadi raja. Dene ora. Gawe padha lara apa. Wis mari ora nesune. Wis ora, Nduk. Iki puas aku puas garapane kanca-kanca. Lah iya. Hot. Mung mergo aku mau selak nesu wae. Kanca-kanca iki nek alus ya alus, nek kasar ya kasar. Nek kowe nganggo pancen iringan iki digawe ngono. Alus terus ya ora penak ya nek kekasaran ya rekoso padha. Ya. Apa ta kuwi? Omongane iki sok waton nyelekop. Iya. Sapa? Mimin ae lho. Iya. Wah, nganti pindah neng cengel ngono kok. Metu iki lho. Kok sik lho jarum pentule ucul. Susu kok sobo iki kaya neng. Lali nyoblos ora kiweten. Ora rumah sawu kok kaya penak banget kok ora kena daging ya. Iya, arang jerone ming sepet kok ya, Mak. Ya, matur suwun. Ya, ki mau saking Gegana 037 minta lagu Caping Gunung wis diaturake no. Ya. Kono sing nyuwun Gubuk Asmara sapa? Dari Pinanganten. Oh ya. Diaturake dhisik. Ya. Gubuk Asmara karo Kembang Rawe. Ya, sing kepareng nyekar Pinanganten sakarone nyuwun Mbak Elisa. Oh iya. Mangga, Di Elisa. Mbak Elisa Monggo, Elisa. Ya, Nduk. Oke, niki kalian Mbak Tatin mboten. Ayo siji-siji se, masa kowe Dewi-dewi. nembang Gubuk Asmara Tatin nembang apa jenenge iki? Kembang Rawe. Kembang Rawe tenaga gamelane ora. Ya. Oke, niki nggih wonten pamundutan Pak niku. Apa? Saking Korea. Kowe? Saking Pak Kris niku nyuwun imbangono katresnanku. Oh iya. Kula ge nembang niku. Korea. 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 Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Ya. Tapi gimana? Berarti Gubuk Asmara dulu apa? Manut kowe, manut terserane nek Pinanganten Gubuk Asmara. Ya. Pamundutan. Gandeng sing nyuwun Pinanganten sing nimbali bab Mas Slamet sing minangka Pinanganten kakung ya Pinangkani rumiyin. Hani selamat ge Mas Slamet. Selamat kali sinten? Slamet to. Mas Slamet Jaya. Mas Slamet Jaya kali Mbak Estri. Mbak Estri Rahayu. Mbak Estri ya, kuwi Estri. Mbak Estrine Mas Slamet ya. Slamet. Mas Slamet ki kejaman Neil Armstrong nganti saiki ya isih ono terus ya. Lah kok iso? Lah ya Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Oh iya, kowe jaman Saiki dhisik tetep. dengan selamat nganti saiki. Kene iki dibawani nggih. Heeh. Nyingkar nyingkur wiwitane ngelak mboten napa-napa Mbak mengke dehidrasi bahaya wis tuwa. Jarene iki nek ora trio ngene iki kurang sempurna. Lah iya, ning raga tuaku ngelak. Ya diglogok sih ke Mbak diglogor. Glegek kok glogok. Glogok. Wiwitane Aja sak botole dipangan. nyingkar Kulinane sak botole. nyingkur ling semyen ke
neno lelampahan kang tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan
plintengan pun tekan griyane bojo kula. Oh. Sak plintengan. Mah Dadi ora adoh sing ora adoh nek wong Jawa Iya, karangan iya. mung rong surup keng mriki. Ngono rong surup iki padahal iso 2 kilo ning jenenge wong Kyai Jawa ki men ngeyem-yemi mendang tekan lokasi pamrih ngono kuwi. Nggih. Wah, jane awoh lawala tenan iki ya. Nyuwun bajing loncat. Selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Ya. Dari Pak Buat Slamet Jaya Bekasi. Oh iya. Terus Wilujeng dalu kawula saking rombongan PWKS Kedaton badhe nyuwun lagu Liwung ingkang nyekar Mbak Tatin, matur suwun. Ki pokoke bengi iki bintange Tatin. Lah iya ana sing wis nganggo dus barang ya. Dus snack ya. Pamurutan lagu Tante Apri dan Budi Mimin saking kanca-kanca Wijaya Sound System. Request lagu Langgam Si Kucing. Titip salam semoga pengantin berdua Om Slamet Jaya dan istri Rahayu jadi keluarga yang samawa. Yo. Amin. Ya, matur sembah nuwun. Yo, diaturake Mbak Tante Apri dan Budi Mimin. Ya. Nyuwun lagu Si Kucing sik iki. Ya. Sing nembang Mbak Apri, Mbak Mimin dadi kucinge. Oh iya. Kula mboten kucing mawon. Lah apa? Kula werok sing toyak-oyak kucing ngoten. Terus sing dadi kucinge sapa? Oh ya men sing sapa ya? Sing kira-kira kucing garong iki sapa ya kanca warga laras. Bima. Kuwi maluse kaya ngono kok kon kucing garong. Bocah. Iya. Mangga si kucing. Mangga si kucing dipun aturaken ya. Terus montang nanti tanpa turu hatiku tansah klisian amar keeling bukan sumanjing kutiara kedake lancir kuning aduh mengkini rumeng saku tak kaya tak awemu nganti bongko iya. Sugeng dalu, mau sugeng dalu ki. Dari RBK Ratu Boko nyuwun lagu Kembang Rawi Mbak Agnes selamat menempuh hidup baru bagi teman-teman berdua. Yo diaturake RBK Ratu Boko Simoban. Yo. Mbok diaturake ya Mak. Iya. Alon-alon Mbak menika lagune kathah sanget ya. Dadi kudu dirampungke limbukan iki. Ya aja limbukan tok dirampungke. Ora apa-apa santai wae nok. Iki ngelongi lek mikir lakon kok. Ah iya. Nggih sing ditenggoni ku rak lakone panjenengan niku. Lakone ora apik. Ora-uran lakone. Iya, ya wis ben lah apa-apa. Matur sembah nuwun. Ya, saiki genti Mbak. Anu sik, sapa jenenge iki ya diratani Mbak Tatin ki sing nyuwun akeh banget ya ora dipek Mbak Tatin kabeh. Ya gonggongan kok Mbak. Mengko ndak apa kesel. Ya. Ndak kuru. Wonge angel banget uran sratenane. Kabeh dibruke kono ndak grenengan wonge wis tau rasane. Kembang Rawe. Oh ya, panunan pinanganten. Ngono ya, Mak. Iya. Tak sulihke Mbak Ika. Ya. Mbak Ika.
Kembang Rawe iki nek Tatin ora apik, Kembang Rawe iki butuh penari yang betul-betul bengung soalnya menen ora ngono ndak ora. Iya. Betul-betul iso joget. Iya, ayo. Mbak Ika. Mbak Ika saking saking Gunung Kidul. Bola, ayo. Iki nek jogetan apik soalnya. Bola-bali wis ngilang-ngilu kok Ika iki wis. Tubuhku sudah mulai ideal. Lah iya. Ya ora apa-apa. Susut ya. Turun berapa kilo sayangku? 3 kilo sayang. 3 kilo. Penting sehat ya, penting sehat. Jane nek ming arep medun awake iki gampang. Pripun? Bojone kon ndek bojo neh. Engko rak ngrantes uripe terus. Ngerti-ngerti kuru kari sirah tok kae ding. Iya. Aja, Pak. Mboten Agnes e. Ora kowe wae, engko Agnes gampang. Engko tak pilihke lagu liyane Kembar Rawe sing nganggo jogetan. Agnesku ya bakale ya tak aturi. Ya, ngono ya, Mak. Moga Mbak Ika. Langsung. Bawa. Aduh kok Gunung Kidul kok langsung. Aku seneng langsung. Ora ya men lentur sik nggorokane. Langsung. Piye Mbak Mimin piye? Ben ngopo? Men lentur tenggorokane sik bawa. Senengane kok langsung. Kowe seneng langsung ya nek kucine. Ora langsung kok kaya Mbak Mimin kuwi mau lho. Piye? Kecetit. Kok wong kok langsung. To the point, agek lak mlayu dadek pemanasan. Oh. Wong bal-balan nganggo ngene sik barang lho. Dadi sok pemanasan jenengan. Kulino no kudune raga tuwa ora pemanasan ya rusak awake. Ayo. Iki ngopo kok kemreneng? Iki menengo. Arep wong nyanyi kok lho. Iki pemanasan itu tak go apa? Aku kate gagas awakku dhewe pusing. Bagus olahraga. Iya. Memanismu. Lah iya ngono. Gatot jane ngopo to? Rungu-rungu kok guyu. Pengen mbok ambung ya, Lek. Anggun cima Diambung Mimin kaya disekop. Kowe mbok tempo nek aku terus trongoh banget ngono ya ora kok le. Disekop iki. Nek nggo pajangan ya kuwi jek patut nek aku jajak. Waduh, jak jagung ya jek kewes. Wah. Gaya. Jek madulke. Garwane sapa to kae kok lentur? Anu kae nyiseno Nugroho. Oh mula ayu lah garwane Pak Dalang Kondang lho sak ora-orane. Oh mula ngene ngati salira ngati busana becik. Unggah-ungguh tata susila nyenengake. Lho. Kuwi lambene sapa sing muni garwane Kisena Nugroho ki? Lah para lha wong kae nyiseno Nugroho mula bakal nitiske putrane Kisena Nugroho. Lho kan mesti bakale bapakne kaya ngono sok anake rak ngungkul-ungkuli. Wong wedok saka mburi bentuke kaya pralon ngono. Kaya ora kok nyiseno Nugroho. Ora ono. Kowe iki ora nyiseno. Nek tak iki to banteke madhep ora ono iki kowe. Lah, iki aku lho. Dari atas sampai bangkekane bawah. ono. Lho. Ono get-getane. Aku iki saka dhuwur tekan isor padha e. Mengkari bolong kon Ya kene. paling ora iki ngene iki. Mriki. Ayo. Iya. Sundel bolong. Saya nduk ismen rapopo. Agawe ruci tenggale. Seprene aku ora mudeng nek ikah ki ternyata ayu tenan. Lah kok piye to? Dhisik ora tak matke lho barang anu saiki. Dhisik aku sempat nyawang Tatin ki rada. Nah, mulai busine mletik. Lho. Busine mletik bareng weruh wong ayu. Wirane. Awas sabar. Wis deg-degan. Mas Janu. Rasa do obah. Wis meneng wae sila-sila ora usah do begijikan. Panggunge wis makjlek ngono. Sing ngebot-boti sapa ya, Lek? Nek abote berat badan ora dosane. Mas Janu ki lah ketok. Bener, bagus lah nggih nek Janu Roparjo. Lah iya. Ndregil sajake. Lah iya ndregil. Yo. Apa kang si natya Ning
wis tau lho tenan cerita niki. Menapa? Ning sing ngempul Dede nika, pengempul kula sing sakniki wis stroke. Iya. Mayang ning brosot penonton karepe mancik panggung kabeh. Jaman semono sing nganggo dangdut aku no. Yo goyang singgol. Dados tok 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 kose bro. Geblak. Kempule bablas. Iya. Mula ngati-ati. Maneka warna kok lek cerita pepanggungan sejarah iki. pepanggungan. Lagi mau bengi ki ana lho. Napa? Dhuwur nggo wayangan ngisor angkringan kira ya. Kaya Ekstrim ya. pesen garek anguk-anguk ning ngisor. Mangga. Umpama mundut ta rokmi Iki ana anggota PTS sing teko. PTS niku napa? Penggemar Tatin Sejati. Wah, saiki walah saiki di anu dhewe. Fans club dhewe. Wis gawe kaos. Lho, gambare trotokan. Hubungane apa Tatin karo trotokan? Karo manuk trotokan. Rokokan ki manuk. Manuk trotok. Iya. Wis meliber-meliber mau tengok kono. Tengok kono wae. Aku ora ketok Tatine. Gek sing ngendi ta wong iki? Iki lho. Ngentram iki lho. Nggih. Nggih. Wah niku teng putih-putih nek ora sinden nek meng ora Tatin iso ora. Tatin ning streaming nembang ya Allah ya Rabbi dhek nang omah langsung Kok ngomah men iso krasa kuwi ne walah. Mangga. Taratamtu tak turuti ibarat wong numpak Anu Mbak. perahu Jajal kowe ora tau. Ya, jajal, tau jajal, mau Mbak ming Ming. iki kok ngrecok-ngrecoi wong lho. Ya. Sik iki copot ki lho. Ah, engko nek dibales lho, Mbak. Apa nek sing copot iki mau? Jarum Brose. Jarum pentul. Oh, nek ora brose, mbok brose esuk sekali-kali dipasang ning bathuk. Halo, Mam. Maksudmu nek suaraku apik kowe wedi nek pamormu turun. Biasane ra kowe nganggo ngono Ya sik to. dhewe kok ora setiap lagu kabeh dingonokke. Oh, mudar ora. Padahal wong bodoh iki mat-matan kok. Mat-matan. Oh, Lagu mat-matan. dolanan karo mat-matan iki beda. Karakter lagu carane beda. ngono ngece, kuwi ngece. Karakter lagu itu beda-beda. Beda-beda. Ana sing Ngece rada pripun lenjeh, to? ana sing ngemat, ana sing kudu semeleh. Kok Pak Seno ketularan dhewe ya dadi ucuk-ucuk ya terusan. Mat-matan lho iki. Ya kowe rene no, ngawaske kene. Mat-matan to? Mat-matan. Mat-matan. Lumampah tanpa Aduh. Wis bubar. Ika. Gula wis enek sing berontak kuwi lho. Hei, Napa, Pak? tak omongi to. Kowe iki kok dilus nggon pipi barang kok gelem kok. Kowe iki duwe kentros. Duwe kentros. Duwe apa? ora ya, Nduk. Kala-kala tak pungsekke, kala-kala ora. Bengi iki tak setrum sik. Setrumanmu sapa? Piye? Rasane piye? Ya, suwe-suwe nek persahabatan. Lah, luwes bar kuwi ya kelanjutannya ya terserah kamu. Dilanjutkan apa sampai di sini aja. Aduh, ketoke wedi aku. Neng madyane Aduh, karakter kok. karakter. Nek ger swara apik sindan 8 kuwi apik kabeh. Apik kabeh. Tapi yang berkarakter itu yang dicari. Angel golek-golekan. Jal
jala nidi dintekke sisan santutup temah gondrong gonjeng kok kau gondrong bareng temah gonceng angin jangan paku lingan luar biasa wah bareng gelem nembang ya apik tenan ini pun unda-undane rak pun sing kathah ra apik rupane pun ayu nggih matur nuwun kalian siapa pria saya malam ini Siapa? Mas Mamuk Mua Yogyakarta. Wah, sing lias mamuk to? Nggih. Wah, ya apik mamuk. Mamuk ki perias top e. Manci laris nggih. Top tanpa opah purun. Mangga. Baik ya. Iya. Asik-asik. Apa ame-ame Belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu susu bawan rasane karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci iku yang paling bergizi Asik. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. singkat kata singkat cerita aku dan dia jatuh cinta yang dalam sedalam laut meluap cinta pun hanyut ambiar ambiar iya banjur ngomong wiwitane saya suwe banjur ngomong mas aku rasa atiku digawe lara melati agawe larane ati
banjur ngomong. Aku kok paling seneng anggere kembang rawe. Tang dong tang tang tang, dong tang dong tang tang tang. Kuwi lho penak banget lho, Nok. Iya. Apik tenan pengendange iki. Iya. Matur suwun. Lho, ku lho wis lunga to iki, Kak? Iya. Pun, Pak. Lagi arep tak matur suwune wis lunga. Pun, Pak. Ya wis ora apa-apa karang yo joget yo tenanan. Nah iya. Ika karo Apri. Wah, iso luwes banget nek sing siji iki mung ngewo-ewohi mata. Sing siji kan telek. Ya ora ngono kan njur keloro. Dadak dikalang-kalangi wewohi mata sing siji ki ora patut dunggahke panggung ngoten ra apa-apa. Wis sing apik mung Ika karo Apri, mimin ki letek ing jagat. Encen iya. Kowe bolo apa musuh? Tekane bareng kok mencen. Lho itu kleriune ngene iki lho. Pripun? Apa mosok mben wong do omah-omah. Nek sing lanang dukani putrane, sing wedok aja mbumboni. Oh. Lah dadi bocah merasa terkucilkan, nengahi atau wis kono ndang adus kok gek maem wis bar dirungokno omongane bapakmu mau paribasan ora malah. Lho ngono kuwi, heeh ngono lho. Kleru. Ora kena ucap. Mbok-mbokan ra patut Sinudarsono. Ya kaya kowe. Heeh. Ha ya. Wong Lena kok arep dadi mbok-mbokan ki rak ya. Cara carane ngono lho, Nduk. Dadi Nggih. aja bumbon-bumboni. Iya. Nek terus suasana. Ah, ya iki pamundutan ana meneh. Ya, apa, Mak? Saking Pak Slamet Jaya Bekasi. Ya. Nyuwun bajing loncat. Oh iya, sing kemareng nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Ngono ya, Mak. Diaturake. Mengko iso akeh banget iki nok pamundutan. Ya. Nyapa kok iki gak meneng iki. Bajing loncat Mbak Ayu Purwolestari. Ayo. Ya ya sing nari lagune bajing loncat. Oh, sing ora dikai mandat kok. Nek itu mandat Mbak Apri nari apa Mbak Mimin ngopo ngono harus dikai mandat kok lanyu-lanyu lancang. Oh, nenggo dawuh panjenengan menika. Nggih, menika wonten awala malih dari Sono Keling Surabaya. Cak Maris nyuwun lagu Sriuning sing nyekar Mbak Tatin. Kagem Mas Supri Sono Cebol. Muntuk Haji Topa Cinomati. Iya. Wah, ya iso diaturke. Karo iki meneh mau Liwong Mbak Tatin. Wah, engko rangkep terakhir Mbak Tatin kabeh. Iya. Ya saiki Mbak Ayu sik. Iya. Mbak Ayu. Sok Tatin ki sesuk ngedeki padepokan apa dhewe ngono lho. Padepokan apa? Ya mbu langsung laris kok ngono kok. Campursari penyanyi bayar 150 ngono wis jaya. Penyanyi kok 150. Lah piro? Itu 5. Oh lah ya bener. Didampingi ayo Mbak Ayu didampingi no. Temennya Ayo. siapa? Ya. Dikancani no ora mbandi Nah, ora kabeh dikancani wong nyambut gawe iki. Lah kowe ngopo? Aku ya ngancane engko. Lah ya wis jumbo. Lagune rak bajing loncat sing ngancani iki ya banci loncat. Ayo. Bajing kok banci. Banci loncat ki rasa ngiringi gamelan cukup sempritane wis mlumpat kabeh. Ya. Nggih, niki langsung napa? Dibawani sing apik. Oh nggih. Lek ki men capek.
Varisese wis metu. Sik ya Mbak Raga tuwa. Ya 43 kok ya to Mbak Mimin. Nggih, pirang pirsa wong jenengan yo ora ngirimi apa-apa. Jenengan. Lah ngirimi apa? Belas liyane do ngirimi apa cenderamata apa ya jenenge kaos-kaos rego 30 apa ya jenenge patut-patute ya jenenge kekancan. Aku ini wis kirim lho. Kirim napa? Tak bongkok. Isine napa? Batu nisan. Kok kirim dikir. Lek ngomong do kewanten nih, Dedek Mimin tuh masih dibutuhkan di dunia ini. Ayo jumeneng nek dibutuhkan. Mbakane didikirke lho kowe. Ya. Gunung Galunggung Kabengkur Gunung Sumadang Katunjang becik di tengahku Gajulen gue. Sik. Ora degek-degek ngono mendosol. Delikno sik, kempiten sik. ngancik ngancik di Lisa kok. Jare ra sobah. Pak Suno ya marake anu, lha ndak juga cocok degek mendosol terus ngrasa nggon aku malah kemunduran. Aku jane ning ya pengen pitekno piye ya piparinge Gusti Allah ngono ki lho kuwi ya nyatane prandiku ya rekoso. Dadi wis aku nek ngene bola-bali wis sing kono-kono sing ra prayoga rasa ditiru. Jamu nek ana sing ngarani transgender dan sebagainya rasa melu-melu wis tetep nanti kembali ke udratnya aku ki ya lanang aku ya lanang. So nek mati ya dipocong didusi padha liyane. Dadi nek ngantek rubah ra ya malah mesake. Nek aku nek didusi wegah. Lah ngopo? Aku isin. Ngapa? Aku ndak mau dolanan. Mbok ya wis ben malah bangun dadakno kok ke anake. Monggo Mbak Ayu. Ning ya rekoso tenan pengorbanan tenan kok Mbak. Paling enggak petang jam lho. Keju mboten. Alah genah manuk ning kurungane rekoso meneh iki lho. Lah keceplosan. Kowe vulgar banget lho. Sukimen ayo. Iki streaming ya. Ya Allah. Ya Allah. Nyun pangapunten para pemirsa keceplosan, kejujuran. Iki piye ta men? Gawe ukara dhewe. Aku kata sarai lho. Aduh bacot ta sendo isen aku. Kok gendeng Ayo bangeten ora. Ngapunten lho Pak keceplosan.
Ayo senengane nek omong waton nyelekop kok ya. Maksude piye aku ra dong kuwi? Mboten pun rasa cerangke neh wong kene wis kisinane mah baleni. Kok kae ngrembug pleci ngoten wae. Oh. Plecine sapa? Plecine Mimin dirut apa piye? Kok dirut jepit. Mangga. Iya. Ayo, Lek. Caping ngono. Lho. Bajing. Anu, bajing loncan, bajing nganggo caping. Ya, ya. Monggo.
pamundutan saka panjenengane endi mau caritane? Ya, pokoke kuwi. Heeh. Iki genti ya karo ngoyak wektu ya, Mak. Ya ora usah doyak wektune men mlayu banter banget. Ya. Ayo Mbak Tatin. Ya. Men diadil. Mbak Tatin kok nembang Sriuning terus sekalian diduetke karo Bu Prastiwi karo Agnes. Ya, nembange Liwung. Oh iya, saiki Sriuning sik. Ya. Monggo. Modiar banjine loro no. Iya. Megap-megap tenan ora diajar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e wau. Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Ayo. Iki Tuwa nggo ngapa? Pateni wis. Saiki do kemayu wae, jek enom so nek tuwa bakale krepo, wong nyawange wegah. Saiki do ngece wong tuwa. Bojoe lho kejak jagong wegah. Cak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya jek mening, jek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Tandinge karo Bu Prastiwi. Lah Bu Prastiwi kan mungil. Bu semangat nggih, Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kok ambegan sik, nglumpukke nyawa sik. Lah ken mau ambegan apa piye? Kok juragane kowe waton perintahi. Lah ya aku kan manut Senengane ngopo kowe mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndawuhi ya aja. Pak Seno ndawuhi lancang boten. senengane. Lho dawuhi kok. Ayo ngadeg. Modar ora. Ah, Ora ngadeg, dutul-utul, Tin. Maksudnya? Ora gelem ngadeg digeret ngono lho maksude kok dutul-utul. Apa ora iso wis ra iso ngadeg iki? iso. Oh, wis iso ya. Ini mung pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg, sing enom drengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Wong kok Iki soalé penonton semene iki do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya, Kak ya. dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak judes. Ganas pulatane buket koncone do anu Tatin iki mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak. Nah, jelaske karo penonton. Ora sadis. Wong-wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes awaan gendho. Ya, aku turun ibu kok. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras iki tertentu. Mungkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Lah nek aku? Lah nek kowe kabeh tok kebiah-uyah tok waneni tanpa subasita nek kowe. Lah aku Ora angger-angger. Bu Prastiwi nyatane mbek aku ya ngejeni. Nek mbek Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng. Dadi wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti apa piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak. Upama mripat turan nyamang kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake bodoh saiki media sosial ku luwih pinter. Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau omong sapa? Rasa diomongke piyai semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi dudun aku? Rasa do siji-siji ku jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh. Oh. Ijak rong mudeng nek di streaming sak alam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Ora saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya rada. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok Nek wegah laden bojo lu sedakohno wae. sedekah piye? Lah kok wegah laden bojo wegah terus ngapa? Ya kan wong wedok wis masak, wis masak, wis manak. Engko bengi isih di ongkrak-ongkrak kuwi. Lah, ayo capek. karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi ki karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malih? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas macak manak terus bengi brengkal kuwi karepku lanang. Bahasanmu lho. Iso apa piye? Iso. Tenan. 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 Iya, tak. Lah sing ngarepku kowe ya. Iya. Wani ya, wani ya. Nantang, Wani ya kok. padake nyepel. Wani. Wani lho, Wani, nyepeleke. Padake wedhus sedoyan. Ah. Sapa wedhus doyan? Iya. Rungih-rungih kok nek ra doyan bodoh apa ya?
Ngono wis banci tuwa karo wedhus wis doyan. Ayo rene. Ngapa? Yo kejen kolaborasi iki yo sing. Mau mbok ruket tenan gah aku. Ya ora apa pancen ku sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja cerak kono kan lanang cerak. Lah padha dapur. Kowe Iki mung menang waduh. potonganmu cilik kok le. Kowe modus. Ya, seriune Tin. Iya. Langsung on nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no le. Kondang galak kok apa ngenyang. Ya justru aku galak ngenyang, nek ra galak ya ora ngenyang. Wong wedok ta dadi daringane ngene iki. Iya, Le. Nggo ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Allahumma amin. Putri kang sulis yang warni Sarihuning mustika tuban. Assalamualaikum, Nggih. Menika menderekke Pak Seno, nggih wonten Imogiri, wonten Ukir Sari. Oh. Sampun sak wetawis dangu dados pundi? Oh, nggih benjang dalu. Sapa ini? 25 juta saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi ya, Lek? Kutub Utara. Kon ngapa? Selawe yuta. Kan ngapa? Kangen mateni aku karo halus. Nang Kutub Utara e, Po. Wis tak pangestoni. Putra Kanjeng Sira lawe Neno. tak perangkang bejana kara Bebelo. Bebelo wirat moyo Tan wurung. apa nguyang guyu ya? Angger setel kalem ki yo ayu tenan. Siapa? Jenengan. Nah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak jadi kan wong arep nyedaki wedi ngono lho. Tapi dengan kalem oh. Itu salah satu cara buat melindungi diri. Menjaga kesucian. Oh, jadi galak ki salah satu cara untuk melindungi diri. Iya, nek pengen ngerti mula galak oh. Ben ra payu. Ya piye? Pancen sing tak karepe kon ra payu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. Waduh. Apa cemplungke geni. Tan wurung sriuning kukur Dadi kusumaning tuban. ya mangga. Nenone nanon neneno. Ya. Ayo. Piye ta? Ayo iki wis didrok ngono. Tak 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 tak. Tak dengkulmu mlocot kowe. Lah piye ta? Oh, iki keprak kok tak. Bahasamu iso ora penak lho sing marai tak. Lah unine piye nek kuwi mau? Hating. Unine ora kok. Mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno kupinge bosok. Sopo ora wae nek bosok. Bosok wae kupinge. Wong kan. Ayo kata wae. Eh? Tenan ta. Lagi ngomong apa e? Lah yo genah kowe kok do kupinge sudarungan ora. Ya, iki mau wis rampung durung Le, bawa. Empun. Ayo wis yo. Oke mesti. Eh? Apa? Wis rampung urung le bawa, sampun. Ayo wis. Terus apa? Ayo dadi piye? Eh?
Wis kembos. Ketoke perlu mbok presake kok, Mbak. Lah panjenengan dong, lek omong dalange iki. Tanglet pripun jenengan mau? Iki wis rampung le, Bu. Sampun. Ya gati wene. Nggih, mengki lanjut langgame Sri Uning ngono. Emang meneh piye? Ngene rek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kupingmu ya. Oh jelas dalange lek omong Oh, tenan kandhani THT tenan. Apa? Lho, Ngapa? THT kok ning telinga lho. Lah piye ngapa telingaku? Mili no. Aku nek ra Mili, kok Pak? pupung ruge bajo to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati guru. Alah ndelewer koyo ngono. Ayo nduk, nek ndelewer mbok disedotnya, sedoten. Aduh lah. Gaweane no. Gaweane ngapa? Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, kowe gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. Don Om. Ya. Sering hening mesti katungan. Lampung tanah sabanya Ya.
Biasane iki suwe lela. Nane aku wis tiwas muni. Ora do dinut. Celik to. Celik. Ora aku kulino kok kecelik iki. Kulina ta? Heeh. Oh. Aku kulino tidak blas. Waduh. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Sampun nggih. Kosike. Lah napa? Tambah Prastiwi karo Agnes. Ya Pras. Ya. Pras. Inilah dia. Ibu Prastiwi. Ya, lah. Ibu kita. Ya ditraksi malah. Mlakuno coba. Nah. Ya. Pak anu wis iki. PS4. Ya, apa? Paguyuban sinden 150 cm. Ya. 150 cm. Sendi. Aku sing loro kuwi. Nggih. Nek kowe ora 150 cm kowe iki Apa? 6 kilan. Baleni meneh. Sajake pengen digaweke tenan apa piye? Tak gawekno tak nggone. Tak nggone mancing. Ben ngapa? Amen melambe-lambe. Iya. Go gendera jarene. Yo. Ayo Pras, wah iki sing dianti-anti karo penonton saka streaming iki. Iya. Dadi wong ati. Ayo. Ayo. Malah do mat-matan. Ayo. Lho. Iki kepiye ta iki? Malah do ngemat. Kae lho takon sing tuwa kae. Mbak Tatin. Mbak Atos nek iki tetepan. Apa? Kowe tetep nyindir Tatin kowe kok ngono kok Mbak Tatin. Ah nek wonge sing kleru ki lemu pantes ah wong lanang kok anggepe Tatin banci no ye. Ya kapikeno nek Tatin kaya aku. Iki jane Bu Pras ora ana niat lho. Heeh. Ning dalange pancen kurang ajar. Ben ra apa-apa. Monggo. Salah meh padha rupamu. Karo sapa? Karo Mimin. Masa ora iso bedake? Ha ya padha kok meh. Ya kapiken kula no. Tatin kaya ngono, Sra. ora iki lonjong kae bunder kok. Apane? Beda. Nah. Ya lonjong ngeten nggih Mbak. Lonjong apane? Napane Nggih. mukake? Lah rak digenaki kok dari lonjong liyane. Kowe ora nantang Prastiwi lho. Ora nantang. Sing lonjong endi Pras? Coba dumuken. Kene. Aduh. Cah nekat e. Ora ngerti tata krama blas e. Iya. PMP ra melu kok Prastiwi mbiyen. Iya. Ya mangga. Dadi wong atiku. Ya. Mangga. Penarine latar ora nggawa kuda lumping terus nganggo sapu. Ya lali saja ya. Siap pisan. Nganggo sapu ya. Ayo. Nah ya. Yo mangga.
Kowe iki nek nuwuni cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet 500-an. Enggak pakai endok. Lho. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndok. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ayo. Enggak pakai endok. 6 kilan kena nggo ngeyup jare. Sapa sing muni sapa? Sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macem-macem lho kuwi. Ora. Ora iso melu-melu. Kuwi sing wani muni ming aku lho. Nek liyane sampluk tenan ro tatun. Iya. Wani wae aku. Tak muni apa piye? Lah, Anak kowe iki gentho-genthone sinden nih. Demit tirawani karo Bu Prastiwi kok aja meneh. Semangat ya, Bu. Nggih. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Nggih, Ibu, matur nuwun, panjang nggih. umur. Pira yu? Pira ulang tahun sing kepira? 17. 17. Tak bandem cempala lho. Jujur. 50 punjul loro. 52 ta kowe? Heeh. Oh, Apa? tuwa pisan. Ayo. Kok iso nganggo klambi SD. sedenge niku. Seket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe iki wis tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Heh? Wis disawer ta? Ora disawer, dihadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh Alah. Ada deh. Iya. rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken nggo mentung kowe. Lesu. Nggo jaga runa lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Sri Ning niku maringi sehat teken. ayune kaya ngene. Sapa ngerti nek ndur wis ning anu ki nek tiku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken wis tak siapke. Ya tuku loro kok karo kowe. Nggo kepentung-pentungan piye? Enek isa yo. Yo. Meneh. Sakia, Sakia. Nek kendange ngene iki rak ya jogete cara India. Piye jogete? Duna, ayo Mbak Mimin sing India asli. Ayo. Mbak Mimin ki India asli. India asli. Yo, brung prak, brung prak, brung prak. Sakia Sakia, penari gurun pasir ternama. Karo melet-melet tuh penari ular kok. Brung prak. Oh Sakia, sungguh terpesona melihatnya. Tret. Sakia. Nganggo ngene-ngene barang to, Pak? Ayo Aku apa? rebana kok. Coba Prastiwi, sik dicoba siji sik. Bu Prastiwi. Ayo. Ayo. Ora ngono ndak ra kendel ora. Yo, 1 2 3. Ya, Bu Sakia, penari gurun manira. Lah ta? Ya bener. Bener. Iki lho tangane iki lho. Lah Teger. lah. Heeh. Naginu lo kok ke India kan ya ngene kita mulai goyangane ngene Ning udele jane diketokke sithik. Oh, nek India iki Aja, iki modele dawa. Ya nek pancen tak plotrone. Nek kudu ketok. Ora. Heeh wae ya. Cah nekat ora. Ya. Coba Agnes ya. Sakia,
penari gurun pasir ternama. Yo. Apik iki. Oh, Zakia. Aku memandangnya. Sip, Pak. Ayo. Masa yo kalah karo Bu Pras. Ya. Contohana sik, Lek. Ayo iki bagore iki. Bagor kok madai. Dipaguyuban PTS penggemar Nek Tatin Bagor sejati kok. Bagor ki ra iso joget. Kowe didelokke penggemarmu lho. Apa? Mbah. Iya. Apri aja ngalang-alangi, Pri rada rene lah. Iya. Penggemar Tatin sejati nek ngantek pamormu merosot mergole joget India ra iso. Kaose gambar trotokan. Ayo. Ayo madhep rono Siji. to. Apa ki? Ayo tak kendak aku sing nendangi. Sing apik ya? Sing nyanyi aku. Zakia Zakia senariku. Ayo. Mau sing iki apik-apik kok iki kaya drum band. Cilik wae aja gede-gede. Lah, cilik wae mah aja gede-gede. Penak segede. Ngomong. Lah jenengan wae cilik kok gelem. Mau aku milih gede. Ganas. Ya Ya. sedengan lah, aja cilik aja gede. Zakia Zakia penari rororani nama. Lir. Karo lemri. Piye lho? Bokonge ya goyang. Ayo Piye? ayo. Aku diwarai, Mbak. Pandangan matanya, Matanya. bokongnya, tangannya. Ini kan tontonan. Gerak semua. Iki lho sing India asli. Yo, ayo Asli. tontonan sik. Iki lho sing keponakane. Iki kok limbukane entek ning mergo aku lho. Wis ben apa-apa, aku ya bingung mikir lakon kok iki kok. Yo. Yo, dudu. Ayo. Zakia. Oh, Aku mau ora nggo melet-melet ngono kuwi lho. Sing bener ki nek India nganggo penari ular kae ya ngono Oh, kuwi. dadi iki goyangan. Nganggo melet-melet. Mimik wajah ngene pengaruh. Saiki goyangan apik terus kene jengkerut terus. Ngono nggo ganti ular, ulare kan Ulare kan ra ono. Mau ora ono ulane tenan kok. Kok pon dilih ulare kanca-kanca. Ndi padha duwe apa piye? Do nggawa iki ora. Lah ndi? Ono sing ngene. Apa nyileh nggon aku sing wis jinak? Ndi? Ora iso. Aja, kuwi ming kisi, ming cilik. Ayo. Kisi to. Nek ora iki ra rampung, aku ora tak rampunge. Ayo. Siji, loro, telu, ya. Diwarai Ya kok mau koyo mau. Kah aku ning nggo melet. Zakia Zakia, penari gurun pasir. Karo Kenapa itu? Ngasah isen wong aku wong tua ra isen. Ayo, Prasti, ayo. Zakia, ayo Pras. Ayo, Bu. Zakia Zakia. Oh, ra isen ta? Ngasah lho, isen. Bu Prasti wonge ra isinan lho. Kaya kendi diobahke lho. Allah. Ayo, masa ya kalah karo Bu Pras. Wis, aku wis lho mau. Durung maksimal, durung totalitas. Saiki sik, wis iki. Apa jangan ora saduk kenceng-kencengan. Takon iki penonton. Pun dereng. Dereng. Apa pakai kanca idoen ra kanca. Ah, kapokmu kapan kowe? Saiki nek penonton sing nyuwun arep ngopo kowe? Ah. Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoe. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking wae, Tin. Malah ora. Lalu jengking. Ekstrim kan Bu Pras. Goyang kok langsung jengkingi pripun? Goyangan India kira Kok ora nganggo nganggo jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prasti iki, Pak. Yo siji, loro, telu. Zakia Zakia, penari gurun pasir ternama. Iya deh. Asik. Asik betul, betul. Aduh, Zakia. Nah, aku Mubeng melihatnya. Iya, asik. Pendek. Iya. Stop, wes. Jos. Bolot nek arep nguyuh, gak nguyuh sik lho. Loh, apa hubungane karo balad? Kok panggungnya kok dagduk. Balad, kamu pengen pipis ya? Mau ditatur. Yo, dintekke yo. Sabda Pandita.
Aduh. Iya apa ora kok? Iya apa ora? Iki Pak Bambang tuh gedangnya tugel-tugel, ceblok-ceblok terus kowe muni, iya apa ora? Kok ora. Ora gek do takon selak pengen jawab ya. Senengane gawe atikan dhewe kok Pras iki. Ora njaluk duit ya. Oh iya, Sing nembung kono. Ojo rasa njaluk ngono ki wong pancen wis ngono wis cepet Pak. Apa? Tuh lho. Kuwi yo mripate yo weruh-weruhe lho. Ya weruh lah mau liwat ngono aku. Men adil, ndak engko dikira sing tak. Ya Allah, akeh banget ki lho ora dikek-keket mau. Ya cereweti yo ngapa? Wong iki bejane dalang kok. Tapi kudune dibagi sinden. Sak karepku, wong sing diundang aku kok. Kowe ora udah melu aku. Cek kurang sugih apa piye? Kurang. Bu, cek kurang lho. Apa ya ben? Ya men arep tuku mobil sing luwih apik. Ayo ben nabrak kowe kuwi. Oh alah ganas tenan. 0 4 6 7 8 nya 100. Lah iya kok kancane ya nyinden e. Sing nyambet gawe sapa? Lah kowe niate iki dandan Jawa ki arep ngopo? Ya arep mau aku kon ngene-ngene bareng kok masuk ming padha 100 karo kuwi. Aku wis ngene-ngene urung. Wis. Aku gelem. Lah aku ora gelem mbok seneni. Lah salahe kok. Wis mbok wis ngene kekne aku tak peke dhewe. Ah wis ora iso. Bangane rame. Bu Pras ki horor tenan kok kabeh karepe malahan. Yu, iki ya sinden, cacahe 8 to iki 8. Nyonggo tambah-tambah. Kayak durung ngerti duit sinden-sinden. Ngerti wae nek ora tak kei do Ora ngerti muring-muring ya. ya. Ngerti karang do wedira kowe. Oh ngerti. Wah, Ngerti ya nya. wis kene. Didum. Oh wis krungu. Ngomong koyo apa? Wis Bu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ora entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya kono medun kok nak dirayah kae. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ngono ya mudun. Lungguh. Nek mudun ya dirombong tenan. Kok Mosok kok Prastiwi. Cah ra iso dikalahke. Iya. Nganti seprene ra ndek bojo do wedi ngepek bojo. Lah mergane wah gila, lah di bojone Prastiwi iki gila. Masake jangan bening ngono enak ra Mas. Ora patekoe. Jukuk grujoke. Ana jajan jobok tak sangoni ngono. Rasa mulih. Wis sing lanang terus alun-alun metu kae kluntruh. Lagi tekan ngarep lawang sandangane duncalke. Minggat sisan. Wah. Apa ora gila mungsu kaya ngono. Iya. Ya matur suwun. Mbak Mimin, Mbak Apri. Kersane Mas Slamet pancen iki wayangan bengi iki mligine dienggo seneng-seneng. Ya pancen ya nggih. Matur sembah nuwun, ada beberapa kalimat yang harus dikatakan kepada penonton. tetap dumateng Mas Slamet dalasan Mbak Estri bahagia selalu hanya maut yang memisahkan lan para pamirsa bejo donya bejo akhirat nonton wayang karo silaturahmi ketemu sedulur lan tresno budaya ya Nduk. Satu pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya jauhi narkoba dan dekati waria.